Lho to, jalane lurus, mosok kowe ora pengen gawa to iki to kowe. Ora Mas, iki tenan iki aku ora pengen gowo. Lah ngopo to adek ora pengen iki? Biasane kowe iki angger ngerti jalan lurus ngono ae wis dieker lek mareng gawa iki. Mergone ora pengene bayarane ora padha kuwi lho Mas. Lah nek padha aku yo pengen. Aku yo ngewangi nyopir sithik-sithik. SOP-ne ke aku kernet lho Mas. Lah mulane kuwi to kowe kan ngernet, tak warai nyopir tak kon gawa. Lah ngono nek pinter kan yo gendi dadi sopir kowe. Lah, wis ora tenan Mas. Ora iki. Ya wis nek ora gelem gawa. Bayarmu ya tak potong engko. Yo aja dipotong to Mas. Yo wis minggir kono, tak gawane. Yo karepe tak inggirne to kon to. Eh. Wes kon. Iya Mas. Nah, kayak jangan gawa to. Aja wedi dalan nanjak, aja wedi dalan nikung. Lho. Iki dalane niku ngene Mas. Nyuwang krek ngene iki. Aku jarine dalane lurus. Ya iki ya lurus kono. Wah, jarimu kok kenceng alus. Iya. Aku Mas. Lah rada nengen titik to karo dibel turun. Nah, kres, kalem. Jang. Ora apa-apa. Iya. Nek tikungan tajam iki Mas. Ora apa-apa. Wes, ndang digowo. Kayak wono giri kotane yo nek bengi yo ketok ya no. Iya, maaf Mas. Ape. Aku ora bisa nameti lampu. Wis rasa nglirang-nglirang apa fokus dalan ae. Iya, nameti dalan keter iki. Iya. Kamu di dalane ketan. Di dalane jojrok. Iya iki pas nyuwang krek niku menjojrok iki. Ora apa-apa jenenge latihan wendang Peter. Garek malah mandek iki ngopo to, Do? Aduh Mas, sikilku mokel. Lah aku entuk tanjakan terus tikungan to Mas. Jojrok lho. Sekawan sih ya Mas. Ya tak gawan itu. Gowo entuk dalan ngono kok yo sikile ngogel. Alah. Wes tak gawane nek turu wae.